Pramila saking menika keranten kula panjenengan ingkang sampun dipun tilar kalian wong tuwa, sing wis ditinggal kalian wong tuwa, yek napa carane kula panjenengan niki bales budi, bales jasa dateng wong tuwa ingkang mulai alit ngramut kula panjenengan. Lah yen napa carane kula panjenengan bales dateng wong tuwa? Lek wong tuwa niki wis mati, ayo kula panjenengan sing sering hadiah Fatihah, sing sering kula panjenengan niki ziarah kubure. Nyuwun sewu para rawuh, para jamaah, menungso niki mboten mati. Lawang suli menungso niki mboten mati, namung pindah armada, pindah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustad, langkung-langkung dumateng sesepuh ugi bini sepuh ingkang tansah dalem taati ugi dalem dereki fatwa-fatwaipun ingkang sangat-sangat dipun mulyakaken dening Allah. Para jamaah tahlil warga masyarakat Dusun Pepen mulai RT setunggal sampai RT gangsal ingkang setiap dinten Kemis Kliwon malam Jumat Legi ingkang dalem mulyakaken boten supe dumateng tuan rumah sekeluarga ugi ingkang kawula hormati. Pertama ing dalu menika monggo kita sareng-sareng ngaturaken raos syukur kita dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi kita sedaya ngantos wonten ing wedal dalu menika kita kalian Gusti Allah tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, dipun paringi maunah serta hidayah sehingga kita saged sareng-sareng bermuajahah silaturahim wonten menika dalam kanthi keadaan sehat wal afiat dalam rangka dedonga dhateng ngarsanipun Allah liwat jamaah waosan suratul Yasin ugi kalimat thayyibat tahlil ingkang fadilahipun kita aturaken khususon dumateng leluhur-leluhur kita sedaya, keluarga kita sedaya ingkang sampun sumare kundur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan leluhur-leluhur kula panjenengan kanthi kintunan doa kula panjenengan sami wonten alam barzah niki arwahe roe niki sageta bunga kados bungaipun kula panjenengan kempal wonten ing dalu menika.
Salawat soho salam mugi kunjuk dateng piantun agung Gusti panutan kula panjenengan sedaya. Inggih menika Nabi Agung, Nabi akhiruz zaman, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah syafaatipun baik saat menika kita gesang wonten alam donya langkung-langkung benjang kita kundur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Derek gawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendikaaken layaro wajhi salasatun akul walidaini wa tarikus sunnati wa man dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Al hadis sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang cara artosipun hadis tersebut utawi cara basa kula panjenengan layaro wajhi boten bakal pirsa lan boten saged ningali niku sinten salah satun tiang tiga besok wonten ngarsanipun Allah boten saged ningali napa wajhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga mawon baik pribadi kawula piyambak saha para jamaah sedaya kula lan panjenengan sedaya niki mboten katut dawuh ingkang kados mekaten ingkang nembe bar dalem waos kala wau. Sebab tiyang niku kok saged mirsani wajah tok Kanjeng Nabi, berarti tiyang menika sampun dicintai dening Kanjeng Nabi. Lho lek wis tiyang niku dicintai kalian Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ngendikaaken man ahabbani kana ma'i fil jannah. Lah niki sinten tiyang sing rumangsa atine cinta nang Kanjeng Nabi, sebalike Kanjeng Nabi cinta nang kula panjenengan, mongko nggih tiyang sing dicintai Kanjeng Nabi lan tiyang ingkang cinta dhateng Kanjeng Nabi iku mai bareng-bareng fil jannati besok ing dalem swarganipun Gusti Allah. Muga-muga kula pribadi saha para jamaah sedaya niki dadiya wong sing betul-betul niki mencintai Kanjeng Nabi lan betul-betul kula panjenengan dicintai kalian Kanjeng Nabi. Menawi kula panjenengan cinta nang Kanjeng Nabi niki jelas untuk napa malih kula panjenengan napa dicintai dening Kanjeng Nabi niki langkung beruntung. Pramila jare hadis kala waula ya wajhi salah satun, ada 3 golongan manusia yang tidak akan bisa memandang wajah Rasulullah. Wonten 3 golongan manungsa iku besok ora iso ningali wajah utawi praupane Kanjeng Nabi. Pundi tiyang 3 golongan kala wau? Nomor setunggal akul walidaini, anak sing wani karo wong tuwa. Lho niki lah pramila keranten kula lan panjenengan sedaya khususipun dalem pribadi anane wujud wonten donya ngantos saat niki kula yakin niku biyen prosesipun melalui kedua orang tua. Pramila saking menika monggo menawi kula panjenengan tasih ditunggoki
tasih dicampuri dening wong tuwa. Ayo kula panjenengan niki iso damel seneng, iso damel bunga dateng tiyang sepuh kalih kula panjenengan menurut kadar kemampuan kita piyambak menawi sampun dipun tinggal wong tuwa niku tinggal getune kados kula pribadi ngeten iki setiap saat lek eling wong tuwa niki kula mulat. Wong tuwaku dereng saged ngrasakaken bales budine anak sampun meninggalkan kawula dahulu. Lani mendani senenge kok sampai saiki tasih ditunggoki wong tuwa ana. Lah niku mendahe senenge. Pramila saking menika keranten kula panjenengan ingkang sampun dipun tilar kalian wong tuwa, sing wis ditinggal kalian wong tuwa, yek napa carane kula panjenengan niki bales budi, bales jasa dateng wong tuwa ingkang mulai alit ngramut kula panjenengan. Lah yen napa carane kula panjenengan bales dateng wong tuwa? Lek wong tuwa niki wis mati, ayo kula panjenengan sing sering hadiah Fatihah, sing sering kula panjenengan niki ziarah kubure. Nyuwun sewu para rawuh, para jamaah, menungso niki mboten mati. Lawan suli menungso niki mboten mati, namung pindah armada, pindah alam. Asale pertama singen kula panjenengan dihidupkan oleh Allah tasih dalam alam roh. Matur ngoten, yang kedua kula panjenengan diuripne kalian Allah wonten alam kandungan dateng bapak tuwin ibu. Nomor 3 kula panjenengan dilairaken ngantos saat niki wujud ingkang kados mekaten sing kita alami saniki adalah kita gesang wonten alam dunya. Mantun alam dunya niki besok kula panjenengan pindah dateng alam barzah. Basa Jawa niki kula panjenengan pindah dateng alam kubur. Mboten mati mek pindah alam. Mantun datang alam kubur mangke tasih datang alam mizan. Mantun alam mizan, alam teraju, alam akhirat. Lah niki tasih panjang proses kula panjenengan. Kula matur paham lan napa nrimo. Lek enten tiyang matur ngirim wong mati gak iso sambung niku bener lek sing dikirim jasate. Lek jasate mati dipendem ten jero lemak, tapi roe niki sampai ila yaumil kiamah niki tetep urip. Lah niki lah pramila saking menika kula panjenengan cegah katut dawuh teng ngajeng kala wau akul walidaini, anak sing nyusahne ning wong tuwa, anak sing wani ning wong tuwa cegah katut niki. Ayo kula panjenengan berusaha sareng-sareng kawula nggih kula usaha yen napa saged nyenengno wong tuwa. Wis mati ya napa lek nyenengaken, nyenengne wong tuwa ingkang sampun sumare nggih kados dalu menika kita kintun doa. Mulane jari pujian panjenengan niku lak sering ngoten. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur mrebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Niki omongi roe wong mati. Keterangan menika saged ditingali setunggal wonten kitab Daqaiqul Akbar, nomor kalih wonten kitab I'anatut Thalibin
juz kalih dibuka teng mriku enten. Lho niki. Dados wong mati niki mboten mati, mung pindah alam. Lah niki. Dados kula panjenengan dalu niki ndongakno wong tuwa kula panjenengan sing boten enten sampun sumare niki kok eruh anake keluargane ndongakno kirim donga mongko arwahe wong tuwa kula panjenengan ten alam barzakh utawi alam kubur niki melok seneng. Mulane terus CCR diperkuat nggih. Kebacut temenan ger anak turunku, kowe ora wirang mangan tinggalanku, lamun aku bisa bali nang alam donya bakal taringkesi donyaku sing isih ana. Sampai matur ingkang kados mekaten. Pramila saking menika monggo kula panjenengan di samping perkempalan ingkang kados dalu menika sampun rutin lan sampun sae niki monggo kita tingkataken malih, kita khususaken perkempalan menika kangge kintun doa khususe dateng tiang sepah kalih kula panjenengan ingkang sampun sumare nomor kalih kita ngintun doa dumateng para leluhur cek kula panjenengan niki katur inggih menika anak sing bekti dateng wong tuwa. Mulane enten keterangan hadis niki Kanjeng Nabi ngendikaken para ulama, para kiai ngendikaken kula panjenengan kok melampah-lampah ngliwati kuburan diperintahkan kula panjenengan uluk salam dateng ahli kubur. Lah niku lek mati gak mungkin Kanjeng Nabi perintah ingkang dados mekaten. Lah niki pramila saking menika lek kula panjenengan tindakan kok ngliwati kuburan, ayo kula panjenengan salam. Assalamu alayka ya ahlad diyar, assalamu alayka ya ahlal kubur, assalamu alaikum ya darul muttaqin. Kan ulul salam kanjeng kali Kanjeng Nabi. Wong ahli kubur jawab ngoten. Lho lek mati ora iso ngoten. Dados kula pesan dateng para jamaah tiang niki mboten mati namung pindah alam. Panjenengan kirim donga ingkang kados mekaten lek ada yang mengatakan tidak bisa sampai kepada arwahnya orang mati, kula monggo siap berhadapan saat ini. Ambil kitabnya. Maten. Mau sampun kula aturaken setunggal kitab Daqaiqul Akbar nomor kalih kitab I'anatut Thalibin juz kalih. Nah dikirim donga ten wong mati niki sampai lho niki sampai lan dugi. Pramila monggo alhamdulillah kita setiap Jumat Legi kumpul ingkang kados mekaten niat kita setunggal ningkataken ukhuwah Islamiyah kita, ningkataken kerukunan, kekompakan, persatuan dan kesatuan kita. Nomor 3 nipun kita niyati khususon kintun doa dumateng para leluhur. Satun akul walidaini ana wong telung golongan sing bisa boten saged ningali mirsani wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun sewu saderengipun kula lajengaken mboten istilah kula sombong, oh iki ngejak ngene debat mboten. Pernah terjadi nate kula sampaiaken dhateng para jamaah. Kula salah sekalipun wedal pengajian wonten kantor kecamatan Ampel Gading niki acarane 1000 hari nipun ibuke Pak Camat ten Ampel Gading. Sing kula sampaiaken nggih tentang kirim donga dhateng wong mati. Yani
Lajeng kula mantun salam donga, kula mantun keranten kula angsal giliran sing pertama niki mubaleke wonten kalih. Setunggal kula saking Panjen, dawuhan Panjen nomor kalih saking Lumajang. Lho barang sing wayahe gilirane Ustaz saking Lumajang niki guru SMP negeri Ampel Gading niku. Tangleten kula, maaf Ustaz, apakah yang disampaikan Pak Ustaz tadi ada dasarnya? Tanglete ngoten. Kula niku kok sadurunge budal kira-kira wis dibisiki lek karo pangeran. Nggawa kitab ngoten kira-kira. Kula sengkelit kitabe niki ten dodok kula. Kula mboten jawab. Kalau orang itu menyampaikan tidak ada dasarnya, hukumnya bagaimana? Kula jawab ngoten. Insya Allah yang saya sampaikan mulai awal hingga akhir tadi ada kitabnya. Kalau tidak salah, ini kitabnya saya bawa. Tolong ini baca. Kula joko di dodo kula tokaken kula ken moco jawab gledek. Maaf Pak Ustaz, kalau begini saya tidak bisa. Yang bisa saya kitab terjemah gledek ai. Saiki kini ku kathah Ustaz niku karbitan sing kaya ngoten niku saiki kathah. Pinter dalil tapi yang dibaca dari terjemah bahasa Indonesia niku sak pirang-pirang. Lek dikongkon maca kitab sing kuning diarani kitab santrine pondok niku jarang sing iso bak. Lho niki kenyataan niki. Lah pramila nggih sing kula sampaiaken niki wau, lek wong mati niku mboten mati namung pindah alam saking alam donya pindah dateng alam barzah utawi alam kubur. Dados kita dongaaken kados dalu niki sing didongakno nggih sumerep nggih ningali mirsani nggih arwahe melok bungah lan seneng. Lek wis arwahe wong mati bungah lan seneng imbal bali ndongaaken dhateng kula panjenengan sing bantu doa. Paham nggih? Niki sing nomor setunggal, tiyang sing besok mboten saged ningali wajahe Kanjeng Nabi niku anak sing wani nang wong tuwa pun ngantos nggih. Pun ngantos kadang-kadang sakniki anake wis sarjana, anake dadi insinyur, doktor, profesor, wong tuane biyen SD ae gak lulus. Sehingga ngomong nang wong tuane saenake dhewe niki naudzubillah min dzalik. Kula nate sumerap ngomong nang wong tuane, "Pak Bu, sampeyan gak iso apa-apa, menengo." Ya Allah ya Rabbi, kula ngepuk dodo. Awakmu dadi pinter iku teko sapa? Kula ngotenaken. Kok meneng wong tuane gak ngerti apa-apa, menengo. Naudzubillah min dzalik. Pun ngantos. Lah niki zaman sakniki kathah. Zaman sakniki niki kathah. Wong anu mari lunga doh mulih tahlilan gak seneng. Mari lunga doh mulih ziarah kubur anti. Niki kathah sakniki. Lah niki. Padahal hadisnya ya jelas, man zara kubra abawaihi fi kulli jum'atin marratan wahidatan wa kutiba lahu barron. Ndi anak sing gelem ngirim nang kuburane wong tuwane utawa salah setunggalipun tiyang sepahe ingkang sampun sumare, setiap malam Jumat sepindah anak niku ditulis wa kutiba lahu barron. Anak sing bekti, anak sing taat, anak sing manut nang wong tuwa. Nomor kali anak sing selalu ndongakne wong tuwa niku uripe diparingi barokah, rezekine nggih diparingi barokah. Dados siji wong sing boten saged ningali wajahe wong tuwane napa wajahe Kanjeng Nabi, siji anak sing wali nang wong tuwa. Nomor kali dan nomor 3 niki kula singkat. Nomor kali watarikus sunnati, wong sing gak seneng nang kelakuane Kanjeng Nabi, nang sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Kula panjenengan dikengken tahlilan iku perintahe Kanjeng
Nabi, kula panjenengan dikengken manakiban perintahe Kanjeng Nabi, kula panjenengan dikengken gigiran perintahe Kanjeng Nabi, kula panjenengan dikengken sholawatan nggih perintahe Kanjeng Nabi. Kok ora seneng lah niki besok ewet ningali wajahe Kanjeng Nabi niku sing nomor kali. Nomor setigane wa man dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Jenenge Kanjeng Nabi disebut-sebut di sampingi dheke tapi mboten purun jawab. Jelas asma Kanjeng Nabi sholawat dijebut Allahumma sholli ala Muhammad tapi mendel mawon mboten purun jawab. Dadi yang sing kados mekaten menika besok nggih ewet ningali wajahe Kanjeng Nabi. Muga-muga awak kula piyambak saha para jamaah sedaya mboten katut tigang golongan menika nggih. Dados lek duwe wong tuwa ayo kula panjenengan saeni nggih. Lek niki kula panjenengan nggih di samping lakoni perintah yang wajib ayo sunah-sunah nggih kita lampahi sak mampu-mampu kita. Nomor 3 apabila sholawat disebut dikumandangkan di depan utawi di samping kanan kiri kita mireng kita jawab. Cek ora katut tigang golongan mau ya. Kita ini namung niku ingkang saged dalem aturaken wonten kirang lan langkungipun dalem pribadi matur dalem nyuwun ngapunten. Mugi-mugi sekedhik ingkang dalem sampai akan kala wau saged ngelingaken khususan dumateng awak kula piyambak saha para jamaah sedaya wonten kirang lan langkungipun dalem matur dalem nyuwun ngapunten. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.